nyawit Anggedipati Karna mbelani Janaka, mbelani wong sing senengane sok glibeng wong wedok. Lajeng kula cundha manik pecah. Sak menika Kula cemplunge segara nggih. wah upami sak wanci-wanci wonten lurugan saking negari Ngamarta. Kula adhepke nggih, kula adhepke. Namung njenipun anak Prabu Amuntasupaya yen kula saged numpes Pandhawa bumi ngestina seprapat. Kula mboten padhi cidra. Nggih, sentika ngen, matur nuwun. Dicuni Kula Kakang niki kelakon Durna kondang Digdaya. inggih kula nderek memuji. Ing Wanutyayu tama ngambararung ing Kocapa Dirna Kumalawati Dewan Dewati sowan wonten Praja Ngastina. Kanjeng sinuwun kula ing sowan sinuwun Ngastina kula ing sowan badhe madosipun Pandurna. Kalih paman. Nakicun. Dipun dangu nggih. Kowe sapa wanita sekloron? Kula pun Kumalawati, kula pun Nandayawati. Kula gadah kadang werda. Nggih menika Kakang Mas Sukma Sekti saha Kakang Mas Sukma Lana. Ana wigati apa tumekon kraton Ngastina? Menapa resmi iki menika Stinggil Benaturata Praja Ngastina? Ya, aku Prabu Duryudana. Kaunang-unang. Pelok. Nggih wale-wale menapa istanipun purwanipun kula matur wonten resanipun kadang kula werda Kakang Mas Sukma Sekti Kang Mas Sukma Lana. Pilih kula kepengin beguru dhateng Penemban Durna. Kula nun inggih kepengin lebur tanpa asta dhateng guru sampun kondhang nggih menika Penemban Durna. Ya iki Paman Pendhita Durna. Mbok inggih keparing wejangan dhateng kula Penemban. Kok nyalu tak wejang? Inggih, yen perlu malian kalian Kang Mas Sukma Sekti Kang Mas Sukma Lana badhe nderek beguru. Sakniki ngendi pucange? Wonten Jawining Stinggil. Sakniki tunggu dhisik meton coba mengko tumuli tak paring wejangan kowe tak jak ning Saka Lima. Ning sakniki tunggu coba dhisik. Nyuwun pamit sinuwun. Yo, hati-hati. Dikondang. Sapa-sapa goleki. Wong ayu-ayu do goleki. Nggih. Nggih. Kula. Wanita kalih ingkang mesam-mesem nglirik kula menika estanipun tata gelar kepengin dados murid kula mengking batos kepencot kaliyan kula. Inggih. Menika mangke badhe kula rembak menawi purun manah badhe kula pundhut garwa. Kula semanggaken. Lengkas keca kula manggi wanita kekalih niki dijuni. Nggih Kakang monggo mawon. Ngatos-atos mugi-mugi purun dipun pundhut garwa. Pun cetha-cetha.
ngendi rena? Menika ing wonten pengkeran kula Penemban. Kula pun sukma sekti, kula sukma lelana. Kula sukma Petruk. Sukma dilin we. Loh. Nah, kok Petruk karo Bagong? Nggih, kula niki Swita Tengah Marta pun rumangsa mboten jenak. Bulane para bendara kula Bendawa niku penemune elek-elek angkara murka. Bener. Nggih kok. Kula pun jelas Swita Tengah Marta. Bilane seprene ya 100 surat tambah. Ngengak-ngengek. Paling ya 90. Parenga kula badhe nderek mlebur tapak asta Penemban. Kula semanten ugi badhe nderek mbeguru paduka. Ing nedahaken mboten wonten malih kejawi punakawan Petruk lan Bagong. Kowe arep beguru karo aku gampang. Saiki amre supaya rumangket sisan-sisan lipas duluran. Upama adimu sekloron kita jak bebrayan kepiye? Nggih kantun ingkang badhe nglampahi. Kepiye Kumulawati? Anjewati? Nggih kula boten badhe mingko. Namung yen dasar panjenengan estu-estu tresna kaliyan kula kepengin dipun tumbasi mawi pusaka. Jer panjenenganipun Penemban Durna menika kondang gadah pusaka ngampuh. Bener Cundha Manik jenenge. Apa kuwi? Lah kepiye ta? Penemban. Mbok inggih kula dipun paringi pitumbasan utawi dipun tumbasi mawi pusaka Menika menawi Cundha Manik kagem numbasi adi kula nggih sampun lila. Kula semanggaken kula semanten ugi. Ning upama kowe tak tukon nganggo Cundha Manik bener-bener lahir batin tresna karo aku, kula menika wanita saklaminipun dereng nate cidra ing janji. Tampan ana apa Kang Yu? Tampan ana. Wanudya Yutama ngambararum. Kang Mas Sukma Sekti kula aturi nyimpen pusaka Cundha Manik. Kula aturi nyimpen, kula aturi nyingetaken Kang Mas. Ayo Durna. Saiki kowe wis tanpa pusaka Cundha Manik. Iki kepiye iki? Pateni wae pendhita kono. Wis gak dijor-jor Bang. Kosek. Aja kaya ngono kuwi. Nganggo hitungan. Sukma Sekti Prabu Delikakan wis pecah sirahmu. Gelem mateni kowe tak pateni mau-mau. Tak Cundha Manik mangsa ora ajur kuandamne aku ora niat mateni kowe utang loro nyaur loro utang pati nyaur pati keparat iki jalukamu pendhita Murantata. Men sempal sinan cangkeme kowe. Udah mati aku. Aku dipalawang. Petruk aku sedya bedah negara Ngastina ora lega yen durung nugel gulunge Duryudana. Petruk Bagong ora iso gawe sengsarane Durna ora sudi aku punakawan. Saking geleme nang aja tok pateni wong wet-weten men kaya ngapa rasane kuwi yen gawe sengsarane wong liya men ngrasake parat lan toto. Duh, adaku.
Wis ngene. Pancen kowe saiki wis lumpuh Randi Sunda manik. Aja suyah ya. Pokoke ngene. Kowe saiki arep tak rangket ning nggon kayu gedhe kae. Goleke dhuwit. Aja seneng saya ora peduli. Sapa sing liwat kene tak kon ngiris kowe mboko sethithik ya no. Pokoke tak kon ngirisi kowe mboko sethithik ora arep digawe ora arep dipateni mung arep dige pengewan-ewan. Duh mati aku ya wis genah mati no. Tak kon ngiris karo tak tulisi. Siapa melalui jalan ini harus mengiris Pendhita Durna garis miring membayar denda 50.000. Dadi ki mengko nek ana sing liwat kene, ana sing gelem ngiris ya awake dhewe ndelok wong ngirisi wong ngeyel. Ning nek ora gelem ngiris awake dhewe oleh hasil cocok. Kapok. Aku tak golek deplokan Lombok. Engko nek ana wong gelem ngiris gek diteprok. Aduh mati aku. Mati aku aduh. Kacarita barisaning para santu pendho. Dirangket-rangket penyan preso tulisan iki. Iya. Milih 50.000 napa milih ngiris? Aduh ampun nggih, aduh. Sapa ora gelem ngiris acar. Ki nganggo tekku. Iki kepiye kok kudu ngiris? Wah, Durna bapakku kok dadi kowe dinggo dolanan punakawan. Sapa sing ora gelem ngiris ora berduli arepa murite? Gelut. Yo. Manut. Lah. Aku ora tegel nyonya. Nyonya. Mesake temen. Wah. Parat. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Jano ketemu iki. Ajegar keskara. Parat. 50. Terima ngiris. Waduh. Pisan mawon kok ndak mati. Ngiris. Wah. Aja Werkudara. Ya njaluk duwite 50. Ini bayar. Aku ra duwe. Wah, wis. Terima tak ngiris wae. Tak gujuki banyu Lombok orang duyui wae lah. Aduh, mati aku aduh. Ngiris napa mayar 50? Ngiris. Ora entuk duit iki, Gong.
Ya wis ngene ora apa-apa. Kek kris sepisan mawon. Ya. Jenenge mecak ning ngono kuwi. Engko nek mati malah ora tutup. Ya. Wah. Wah aneh temen kok kudu ngiris ngendi mau. Kene. Ngiris. Setyaki. Yo. Tak ngiris. Aja dipateni, Mas. Marem. Ah, saiki wis remuk. Saiki wis ora dicunduk maneh arep ngopo kowe? Wis pokoke tak golekke dhuwit ben oleh akeh. Kacarita wonten sardulan taksaka ingkang madosi pendhita Dua iki sing digolek awake. Gegereng Purwadya Bala tundhunipun ing nami Sukma Sekti Sukma Lelana malah barang ngamuk mongko mboten tumama sakliring gegaman nger ingkang dipun ancam paduka anak Prabu. Wah lajeng dos pundi yen ngantos pinjahan menika mangke majeng mboten langkung malah sangsara sengkuni rasah melu-melu. Ngastina sampun dados karang abad. Kenging menapa Yayi? Pengamukipun Prabu
Sukma Sti Sukma Lana Narendra Sunyaruri. Wilatan Lenggarumi. Yen Duryudana jumangkang ayuda. Ong kersanipun nyanyi. Kula ngakeni lepat menawi negari Ngastina badhe disipun suwun para Pandhawa. Ing tesih gesang nggih menika Yayi Punta Werkudara kembar kula pun lila waton kula dipun ayomi. Nyanyi negari Ngastina dereng dumugi titi mangsa wangsul dhateng astanipun Pandhawa. Ingkang ngucap ngaosi negari Ngastina menika tiyang ingkang klentu. Nggih. Nanging kula nyuwun dipun ayomi Koko Prabu. Kula aturi singidan rumiyin. Mangke kula ingkang badhe nentremaken swasana. Kula badhe pados pinto serayan. Kula semanggaken wajib delik. Tak golekne pinto serayan. Sardulan tak saka semono gedene nganiaya paman Pendhita Durna. Ya lega rasaning pamikirku. Aku uga lega bisa males watake Pendhita ing Murang Tata. Iki durung mati, durung iki lagi semaput. Panggrisih sobah tetep arep tak kaniaya men nganti lenggek-lenggek. Aku ora marem yen urung mateni Prabu Duryudana. Ya ning endi Ratu Ngastina? Kowe macan lan taksaka bisa tata jalma. Ya aku duwe jeneng. Aranku Jati Pitutur. Aku Pitutur Jati kowe sapa? Natandrawati Prabu Bathara Kresna. Tak lilani kowe mateni Prabu Duryudana. Nanging sing ngarep mateni Duryudana ku raming kowe. Ingkang aran Sukma Sekti Sukma Lana uga ngancam bakal nyerake Prabu Duryudana. Kowe iso mateni Prabu Duryudana kelegan pikirmu ning kudune kowe iso mateni Sukma Sekti Sukma Lana. Keparat Duryudana sing arep mateni aku sing jenenge Sukma Sekti Sukma Lana ndi? Papane? Ora dos kok papane. Wah, bakal tak sirnake. Panjenengan sampun manaya temeng jati. Kula badhe pitaken nggih. Dimas Janaka ingkang sampun pejah wonten pundi? Kula cemplung ke segara. Oh nggih. Kula nyuwun pangapunten nggih. Cundha maneh ilang. Paman, kula nggih. Paman Durna mangumpetke mangsingitke. Perkara cundha mangin-mangin sing goleki kula nek pun pinanggih badhe kula pasrahaken Paman Durna. Nggih dicuri kula mang delekke di. Ayo Kakang Durna kaya ngono ki jalukane. Wis di ngendikan Anggirnata Mandura sing bebayani tembe wingkinge. Aku ora gatekke Pendhita Ranggenah tak umpetke.
Iki ana wong bagus kloron, ya aku Sukma Sekti. Aku Sukma Lelana. Kowe macan pinter tata jalma. Aranku Jati Pitutur, aku Taksaka Pitutur Jati. Aku arep mateni Duryudana, karben marem rasaku. Ora iso. Duryudana arep tak pateni dhisik. Wah, kudu aku sing nyirnak. Wah. Kena ora kena kudu aku sing mateni. Lamun ora gelem ngalah aja takon dosa. Kelakona wujuding Taksaka tak sempal-sempal siung. Kacarita curiga manjing rangka, rangka manjing curiga. Ing kono sang Jati Pitutur wujud Sardula mengsah Sukma Sekti. Wusana sang Sukma Sekti manjing ana hangganing Sardula ilang saking pandulu. Icalipun Sardula satemah Raden Janaka ing katon waluya temeng Jati temah mulya. Ing kono sang Sukma Lelana mengsah Taksaka kang aran Pitutur Jati. Wusana Sukma Lelana ical saking pandulu manuksma nang hanganing Taksaka. Ilanging Taksaka Prabu Basukarna kang katon kekalih wis bisa waluya temeng Jati pulih pawiyune. Dereng dumugi titi mangsa kula sampun kumawantun ngucap ngraosi negari musana ingkang rayi nampi wales saking pukulun padha wenang bilih tetela negari Ngastina menika dereng dumugi titi mangsa wangsul dhateng astanipun para Pandhawa Koko Prabu. Ya lah nek saiki wis padha ngakoni luput wis pinar buka kalis Sambikala pulih kaya wingi. Adikku Janaka aku njaluk pangapura dimasak nyatane aku ora niat ngancam para kadang kabeh mau merga saka pakartine Paman Pendhita Durna nyimut dados menapa Koko Prabu. Koko Prabu ngawuga kula nyuwun pangapunten. Yayi panjenengan mboten lepat. Kula suwun wangsul ngembani gengrayi. Kula purun wangsul dados sepuh para kadang Kurawa. Nanging kantun Yayi ora pundi milih Pendhita Durna apa milih Dipati Karna? Yen milih Pendhita Durna, sak wanci-wanci Durna kan dumugi wonten Kraton Ngawangga kan nyuwun pangapunten kaliyan kula. Janji Pendhita Durna mboten purun nyuwun pangapunten kan Dipati Karna nglesot wonten sak ngisoring sikil kula ora bakal dadi suwing para kula. Kula badhe wangsul kok Prabu pangapunten. Badhe madosi Paman Durna kula ken nglesot wonten sak ngandhaping suku Ngawangga. Lah nggih mboten dados menapa nggih kados ngaten menika. Lelampahan ingkang dipun tindakaken Paman Pendhita Durna dasar Pendhita Angkara Murka mila panjenengan pun sok gampil king pengaruh. Ih sendika nyuwun tulung kula titip Junda Manik. Kula aturi ngunduraken wonten astanipun Paman Durna ya Dimas.
Wis watur kabeh do becik apik nadyan aku sedulur tuwa dadi kongkonan ora apa-apa. Ning sangono. Iya. Kula badhe sowan Songo Limo paman durung badhe rojak monggo mawon ya. Kowe wis ketemu garwamu apa durung? Nggih, rumas kula kados sampun ning gek mengko wong modho-modho. Sopo? Kumalawati kalian Andayawati menika kok pangraos kula kok pasuryanipun kok Sembadra. Gini ya ora pangling, ngapurane seprana seprene kok pangling. Kula menika apal raine Lasmini kaya ngapa raine sing. Ya. Ya wis mengko ora bisa ketemu garwamu. Kacarita nata Ndrawati ngasta senjata cakra. Kasawataken wonten wanita kekalih. Sang Retna Kumalawati Badar Dewara Sembadra Pati Andayawati Badar Dewara Srikandi Prabu Dewa Pratala Badar Raden Antarja Sang Raksasa ingkang wujud prajineman kala anggana yaksa inggih punika Begawan Anoman. Dadi ratu lah wong timbani anak kula nang Antarja lan Kakang Anoman. Inggih wo, inggih sinuwun. Kula boten rimah Kakang Prabu jare Pandhawa kuwi pangwasa negara ngesti ana aketang ming separo tandha buktine mboten wonten. Mun mriku menika anggen kula gugat dhateng Pangeran Janaka. Tak kandhani Sembadra Srikandi, tak rewangi kedarang-darang sowan ngersani yang padha wenang. Yen Pandhawa ngucap ngrasani negara durung tekan titi mangsa perang Bratayuda bakal gedhe sapu dendaning dewa. Jalaran durung tekan titi mangsane Sembadra Srikandi. Oh inggih, nggih sampun. Oh iya yen ngaten kula nyuwun pangapunten Pangeran. Iya. Ayo gek mulih wis padhang. Kok gelis. Antarja, lho, Kakang Anoman. pun wonten paringan dawuh. Ngumpul praja Ngamarta mrih negara kene kang dados. Niku.
Sena gumrega tamyuring waren Duh, Kyai. Gustiku tekaning pati Kanjeng Sinuwun Retna Kumulawati lan Nandewati. Sawi panenggak Pandhawa Werkudara wis apa? Pati Sinuwun Prabu Dewa Pertala. Aranku Patih Reksadanu. Aku Patih Neneka. Biyen-biyen aku wong alasan. Nang aku diwisuda dadi patih wajib aku mbelani sedani ratu Gustiku. Yen tak brenggake becik bali ana tengah alas kowe isih bakal pinaringan urip. Urip kok nek ning tengah alas trimo mati. Yen mengko apa karepmu gelut karo aku ndi sing tekane wati. Wah, uncal sithik. Watos edan. Sumpahmu jare kowe bali nang tengah alas luwung mati sudet kuku mbroboli jarengamu ndi tunggale kauntapke nyawane kabeh. Slideng Kakang Wopo wis paripurna lakon Durna Picis. Yo. Paripurnaning lakon muga dadi srana tentreming jagat raya jer garwane para apa adimu para garo-garo madkara kabeh bisa bali ngumpul meneh marang adimu Janaka. Koko Prabu Baladewa wektu iki kepan lenggah ana Ngamarta uga bakal nderek mangun Sukandrawina ngaturaken puji syukur marang Kang Murba dumadi barengan nyanyi punta. Iya. Muga-muga lelakon iki ingkang becik pantes kinartepa tuladha sing wajibi diguang sing adoh. Pun Kakang Sumedya Muja Sesanti Jaya-jaya Wijayanti Dirgahayu kang pinanggih.